Hei. Tangan kabeh. Gak. Utang, mau utang. Kapan bulan ini terus kita duit? Panopoy. Baik nanti, tengah hari sudah terus aja. Apa nih? Hei, tadi nih. Nih. Dengar men, gitu. Apa ngopok? Lah matamu namanya tekel botol disusun itu. Reka air iki. Air pe botol utang kabeh. Ngono bane yo bisa. Kan digelas. Lah nyar nang ndi? Padang. Lah matamu peran nyawake njung kuwi. Mulih Pak. Ora, golek rondo ae. Heh, kemana lu? Ayo. Tuh. Lah botol iki. Bah, matur sampeyan ambane berdhewean. Matur ra wis suwe. Bah, ya. Sawah yo. Kok opo iki? Kok rasane dunia bergetar ini ya? Sing ae kok. Ayo. Sendalnya coy, udah carry. Woi. Aneh duwe. Kok apa nih kulo? Isin. Ngomong kok. Para masalah ini Masih. Endi? masih kena nasi basing lha kok yang dikir, Pak. Loh, nanti mau ikut goblok lho. Kene iki yo, Cok. Aku pas 1 tahun yang lalu. Mancing dhuwur kono kae. Setrumi yo. Ora diobrak. Kok bisa iwak itu cok, cok ora enek iwak. Lah ngomong opo tak bileni mancing. Untuk sendal aku malah. Goblok men lho iki. Ngono ae. Umum gua ae golek ulo ayo. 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 Yo, yo, ayo. Yo, Pak. Yo, terus deh. Yuk. Kayak pasti sopo nih gini iki. Lo. Kayak lah kowe nek nggo pancing ora? Ora lho. Piye to? Lah kowe sing jare urek-urek kok. Kamu kan senal piye to iki? Wis. Saiki ngene wae. Tangan wae. Kowe kira-kira dhek nyakot berarti entuk. Piye? Yo, apa loro? Lah ora wis to, ayo. Enak-enak lho. Tanganmu do ngapal berarti ra loro, ngono aku ora ngapal lo halus lho iki. Ayo golek ae. Ayo. Woi, hop. Akeh dek cop. Itu bener iki bolongan. Wih, aku iki. Neng iki. Golek lah. Lan soro ae. Woi, iki aku entuk iki. Masuk iki. Masuk.
Apa sih marah iki apa oleh? Wah, apa ngene lho. Ki. Ndorong. Lambu. Aku sih ndorong. Utang kamu lah ngomong lu. Sak jam lebih lho. Ora entuk-entuk bolongan tak oke kaya ngene iki lho. Ya panggar ra entuk ini. Balik yo. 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 Woi. Ayo balik, budak goblok. Ayo nang mampu yo, mendem yo. Mendem mulai teriak asik. Ayo mendem. Mendem aja genah iki. Bubune cok. Abot ora. Wan, gotongan apa kono? Darah. Cium nggih. Musik rek. Musik. Oke. Cium lagi, ngene iki. Lah kok putih to ciu? Loh, kita kebian di putih goblok Yo, aku ora tahu. Ora tau ngopi ya? Ya ora tahu ngombe aku lho. Ngopi ora sih. Enggak yo. Yo. Saiki rek, ngono kan. Gue ngobrol sak tegelan. Foto. Lah kok anyep? Tangkap buang to berarti. Anyep cok, tenggorane piye? Dong geber. Ngopi. Ngobrol nang ngene. Lah musik mati rek. Gue iki. Dadi kan rek dadi musik rek karo sisa rek. Yo. Yo. Anake mantep tenan iki arek iki. Kowe mbok seme cewekmu ora ngono iki. Wah, mbok lah ora pikire cewek. Los. Sisan. Asik. Ay, ngobrol ang kanta. Woi. Bukan gede lagi. Beda tadi lagi. Wah. Ampun. Wah, ini Indonesia BTS lagi. BTS Indonesia lagi.